Dadya campuh perang rame Palwaga kala. Palwaga tegese kethek, kala tegese buta. Perang gedhe Palwaga kala, peranging kethek lan buta Ngalengka Bruwa. Yo. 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 On. Yo. Ayo tutupi. Ayo, ora ketok. Ah, ngono. Ya. Bener kuwi iki. Wah, iki tumbake sapa sing marai kleru ya? Wah. Yo, maju meneh. Yata laluta saking yudha yen tan utusa Sang Sri. Perang gedhe akeh buta Ngalengka ingkang sami pecah kapisanan. Patih Prahasta magut bubuh. Mungsuh lan kapiyanila. Kethek ingkang rupane biru. Ben kepruk tugu ingkang dumadi saking Dewi Windradi hajur mestakane. Patih Prahasta pecah. Pecahing Patih Prahasta. Kathah para putra Narantaka, Dewantaka, Trisirah, Trineta kabeh padha mati dening ketheke Prabu Sugriwa. Ana ingkang nyebul slumpret. Ana ingkang nggawa mriyem lan sak panunggalane. Lah dadi ana kethek kang nunggang jaran. Mungsuh buta muri dhewe keprok watu ndase ajur mudhar. Saking judheg bebet bebuntoning tekapus meh entek prajurit buta mungsuh lan para pawaga. Gidha atine Raden Megananda Sang Indrajit sowan ingkang paman Arya Kumbakarna. Aduh paman, pecah perang ageng Ngalengka brubuh. Para senopati gegedhuk manggalaning kewuh sami kasulawah wonten ing Pancabakah. Kalebet Kanjeng Hyang Patih Prahasta inggih sampun kasambut ing rana. Nyuwun pangapunten mbok inggih keparenga wungu anggen paduka Nendra paman. Menapa paduka mboten mesakaken risaking bangsa Ngalengka paman?
Indrajit kowe matekaji pamelingantipun paman bisa nglilir mongko nalika Gunawan ditundung saka Ngalengka mbiyen aku ngelingke bapakmu supaya mbalekake Dewi Sinta nanging kukuh bakuh penggalih Kakang Prabu Dasamuka pilaur nyabrang segara getih yo dikepiye wae aku kudu ngayomi nusa bangsaku nanging babar pisan nggonku arep magut perang iki ora bakal mbelani wong angkara murka aku moh klepetan dosane Kakang Prabu Dasamuka nanging negaraku rusak wajibing jiwa satriya senopati kudu ngayomi putra getih bumi kelairane ora salah. Kowe sapa? Narpati Sugriwa. Wah, kowe ratuning kethek. Raden Kumbakarna hilang nyawamu. Otwa. Otwa. Wah, or. Hoi, ah. Den piting dening Sang Kumbakarna ten bisa ebah Narpati Sugriwa. Saking katebyan kakintun bayu dening Sang Hanuman. Ngaruncal mere banter suku mancak dodo hanyawel granane Sang Kumbakarna grumpung sakol. Lumarap kaya kilat panah kang bedore murup jemepret
muncul saking kendhenging langkapira Sang Rama Regawa. Anatas jantung butul walikat gumebruk pantala gugur sang pahlawan Ngalengka. Tananira layu gumelku cemrah maratani aduh Kakang Mas paduka kasambut ing rananggono anggen paduka ngantepi jiwaning kasatriyan. Mugi-mugi paduka manjing loka baka. Kula nyuwun pangapunten dene kula nyabrang nderek Sang Marting Jagat Prabu Ama. Esining tekad boten wonten bentenipun Kakang Mas Arya Kumbakarna kaliyan ingkang raying Kuntara pun Wibisana. Najan kula nderek mengsah nanging ujuping tekad kula sami netepi darmaning kasatriyan Kakang Mas. Leres lan lepat menika namung saking pundi anggenipun nyawang. Oh. Iki wah what Jagat Dewa Bathara. Oh, anakku nggih, anakku Indrajit. Mbinger kiblatmu merga ketularan wewatekane wong tuamu Kanjeng Koko Prabu. Iya. Aja kurang pangapuramu pun paman tega kelawan kowe Megananda. Wis entek ngalas entek ngomah. Prajurit Balaraja mahewu-hewu kabeh mati jroning paperangan. Ora liya kabeh mau punjer-punjering perkara ya mung kowe. Kowe sing dadi punjering perkara merga Widawati, Sri Widawati ingkang sejatine iku kamulyan jati, katentreman jati, kaluhuran sejati, kanikmatan sejati. Pirang-pirang kang sarwa sejati mau mung nglumpuk dadi siji ana kowe. Tegese sumbere dudu aku nanging kowe. Wong sak jagat padha kanglangan bingleng, kabeh padha bingung. Kabeh ratu sak donya kepengin diayomi dening Widawati. Ngendi ingkang dilenggahi dening Widawati ya kono dununging katentreman,
Ya kono dununging karahayon, ya kono dununging kamulyan. Sapa wong sing ora kepengin secaketan kelawan Widawati? Dalan kang mbok tempuh kleru Dasamuka. Kleru piye? Kowe milik marang garwaning liyan. Kowe ngupitik cangkeme kon meneng. Gitu-gitu wong rembukan. Pitik asu. Pitik ya pitik. Piye? Dalanku kliru piye? Kowe tresnani marang bojoning liyan. Wis ping pira pendak-pendak kowe mancing ana ing Taman Suka. Aku mung tansah malingos. Aku ora nate ambalang liring marang sira. Malah kapara aku wis kandha bola-bali balekno aku marang panguwasaning Sang Rama. Ngrusui bojoning liyan. Etungen. Wiwit kowe tak cidra nganti tak condhok ning Taman Argasaka, nganti sakyahene aku ndemok kowe wae ora. Ndemok nek ndemok. Aku mambu ababmu wae ora. Cangkeme. Malah sing kono barang. Kapan? Aku ndemok kowe kapan? Mongko upama aku ngruda peksa bisa. Aku tumindak apa wae bisa, kowe mung wong wadon sarwa ringkih kahananmu. Sepira abote nggonku bakal tumindak. Aku bisa mateni ratu pirang-pirang negara, tak perjaya modar. Negara tak bedah Binggala. Negara Ngayodya, negara Lokapala kabeh tak bedah. Ing atase mung arep mrewasa wanita siji wae sepira abote. Yen aku gelem wis wingi-wingi. Ning aku ngurmati kaparawananmu. Kuwi tembung apa? Ya semen. Tembung-tembung apa? Ndi? Nek aku gelem tumindak aku bisa. Ning saiki wis entek. Wadyabalaku entek, adikku Kumbakarna wis mati, anak-anakku modhiar kabeh. Monggo nek aku arep anak meneh karo sapa? Dewi Antari wis bali nyang kayangan. Tur dasare wis ora iso manak. Wis ketuweken. Sawangen, nek kaya ngene wis entek arep ngopo? Gage aku tak krungu tembungmu. Iya pancen kowe wong perwira lan kowe wong pinter. Nanging aku duwe penjaluk. Penjaluk piye? Tuntasno sisan perkara iki adhep ana Pangeran Rama. Wah iya, Seksenana, Seksenana. Nek kowe arep ngerti katresnane Dasamuka, tak andhemi nganti sak modarku delon. Ya wektu iki ingkang tak enteni. Yen titi mangsa iki ingkang tak enteni.
Rama Wijaya kowe iya, Rama Wijaya kowe. Iya. Prabu Dasamuka iya. Aku tak takon. Tinitah dadi wong urip yen diwenehi piranti genep dasar kandel njaba njeroku apa kleru nek aku nuruti karep apa kleru? Yen aku ngugemi kapercayan apa kleru? Mongko anteping tekadku kapercayanku yen to Widawati kuwi samu barang ingkang sarwa becik-becik. Kapercayan sing endi yen kowe menungso ingkang isih duwe kapercayan mesti ora kaya ngono lan ora bakal kaya ngene dadine. Rungokno kupingmu. Aku wiwit kuncung nganti gelung mung goleki titis Widawati nganti tak udhokake samubarang. Merga iku mujudake kapercayanku. Tekad kapercayan krenteke ngrasaku ya rasane Dasamuka. Wong ngugemi kapercayan ku ora bakal salah. Dewa wae ora wenang luputake aku, ngerti? Ora luput nanging dalanmu sing kleru. Yen pancen menungso urip suwung tanpa tekad yekti ora sumurup marang jejering uripe ing alam donya iki. Dasamuka. Nek kowe kudu eling jejering wong urip ana ing alam padhang iki netepi dharma ingkang piguna tumrap katentreman sak padhaning urip. Apa sing bisa netepi dharma kuwi mung kowe? Iya. Sing bisa netepi dharma ora mung satriya, nanging jiwaning asura uga netepi dharma. Perkara apik karo elek mung saka ngendi ngene nyawang. Panyawangmu satriya kuwi becik, nanging panyawangku ora becik. Yen kowe mung teka kepengin njaluk bali ning garwa kena ngopo? Dadak mbok rewangi ngremuk negaraku. Kawulaku pirang-pirang yuta mudyar merga saka kawulamu. Kudune nek kowe ngaku titis Wisnu ora kaya ngono kuwi, kowe sing gawe rusak ing kahanan iki. Mula sejatine jroning kautaman ku ana kanistan, jroning kanistan isih ana kautaman. Ayo dibuktekke endi sing nista lan endi sing utama. Hot. Hot. Hey. Ah. Dedrek peranging Nalendra kekalih nganti goncang bumine. Samudra umub mawalian. Horeg prakempita. Dewa-dewa ing awiyat gondelan lintang. Numpak kreta Sang Dasamuka den geret singa barong kang kluwen. Prabu Rama nitih reta
manteng pangestine sinartan amundi jemparing linangkung gumruduk kaya udan mangsa labuh ngenani jangkaning sang Dasamuka tugel del dina iki kowe Dasamuka Pancasena. Hata Duh sinuwun jimat sesembahan kula Anoman ana apa? Monggo kula aturi musti senjata paduka Kyai Guh Ya Wijaya. Awit kula ngertos Guh Ya Wijaya, Guh ya menika wewadi, Wijaya menika kamenangan. Tegesipun jemparing minangka wewadining kajayan utawi kamenangan. Tertentu ratuning dosa badhe lebur tumpur kuwandanipun. Kula ingkang badhe narungku sukmaning Dasamuka wonten ing Gunung Ungrungan. Iya Anoman. Mentang Gandewa Debya Bintulu Rinok migading kaya kayu kumuning Prapta Caca Surara. Tuntas samungkasi paparing caritanira kusuma ayu lekase Sri Rama sang marteng jagat mrasta retuning bawana sesuka amanggih ayurat pramudita ing bawana ing